Opo. Oh, sawat kuwi iki. Yo. Mudun ndi? Opo? Novo. Kang sing ngerti wis aku menaker iki di pesne sik. Tapi jengkel e. Novo. Novo. Ayo wis. Pak masuk mikir ngono. Burung sekuat. Piro? 3 sekuat. Oh iki isorku iki yo. Isorku je, isorku je. Enak sih rame koyo nayuk. Goblok mudun isor. Itu loh. Apa iki? Apa iki? Aduh vektor vektor. Cepet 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 cepet. Cepet cepet. Tatapan. Sune gak agak endang iki. Ojo lho Ron, nek kok tatapan. Nah, lu ande iku enggoan ngene iki. Wis tapi iki. Wis tapi iki. Buru kafe iki. Iki apa lagi ini dia ada iki? Golek senjata orang lain, celeng. Sama sendiri tadi menteri. Ini bener. Uang aku dikak ngajik. Aku mau bilang kuat, su. Ya Allah, ini nih konek uang. Kata beli ini gini. Ini kacau. Minggir aja, minggir aja. Enggak, minggir ini. Cover nungguri, jajan dulu. Mulai bosek, mulai bosek, mulai bosek. Mulai bosek. Ya, senjata mas, senjata mas, juga bisa mas. Iya, mulai bosek. Ini kak senjata lo, mulai bosek. Mulai kalau ketih. Ya tunggu dulu ya. Ketih nih sudah. Coba coba coba. Coba pakai, coba pakai. Kalian beri mu mas, coba coba. Gak buat ikut nengkono. Buat apa mata ini aku? Uang ya? Cari uang itu. Oke. Keperluan ya, mau lasin. Udah lisu berarti. Eh, aku ngiri, Pak. Udah lisu berarti. Aku kananmu, Pak. Cek, Pak, coba yusin, Pak. Aku kananmu ado lho, Pak. Iya. Ayo sik amrono. Aku nyekel sekali. Datang ya, Bang. Amrini, amrini. Ini sudah sama. Kena kok ngarmu, Pak? Iya, kena, tapi ning ndi? Oh, iki mati. Oh, kae. Oh. Nemplung umur deh. Oh, gimati bisa nih. Ah, Sek. Iki lumaran ngarare. Iya, Bu. Sing ngelut di segoro kamu. Tak ngelut, Sek. Iku lho sing ngadoan. Sing ngadoan tak ngelut, Sek. Isine opo iki? Wudu, wudu. Iki enak iki juga are. Iki wis tak gendik ampe. Opo iki ne? UMP. Oke. Gak usah diparani, Jerno. Gak usah diparani, percuma teh usah. Oh, yakin gak lanjut, Boy. Itu gak lanjut, Boy. Kayak lambi deh. Aduh. Woi, kalau kalau, sik sik. Mau di gudang. Loh, kok redot. Sik sik sik. Korok kanan kanan yo ono. Iya. Sing kanan itu. Kayak ini lho. Eh, malah ngepron lho. Buat malah ngepro nih. Ini dari mana? Ono wong ono wong mlayu. Oh iya iya. Ada yang lu. Ngilang ngilang ngilang. Mantap, ayo wis. Awas, awas yo. Backup yo. Backup, backup. UMP peluru ini? Ya lu UMP, peluru UMP ku. Alhamdulillah, wis. Mana sih munggah? Buat duit di sini. Aim ku wis rada apik cak, wis ndak. Wong buat meneng ditembak. UMP peluru. Oh ya kene kene, tak juga wis. Oke, apa coba? Iku lho renang lah apa wong iku renang iku lho. Di. Iku lho. Ya, terus. Nah, tadi pas aku bote as. Renang lho, nah, apa renang. Ayo ayo. Ayo, oke ayo. Sendiri gak gak ngerti aku posisi sini. Ayo, ayo, iku mapeng arepe marepe meneh. Arepe jonceng ta? Yo, arepe jonceng. Tunggu pron iku. Daro aku ndi? Oh, aku ndi. Tak diri bae, tak diri bae.
granat. Oh, tak granat. Granat ini. Iya, tak elo ini granat. Kobong-kobong menang kobongan deh. Tabrak, Wit. Itu kobong barang. Munggah nih. Wong loro cai. Dekne mburi kene. Wong loro. Mburi ndira. Jocang ini jero iki lho. Parane dhuwur ene. Oh itu. Ah. Oke, okay, kenok. Nyodrek iki ndrek ancamu ndrek. Ndene iki, Pak. Burimu. Menang. Mati. Endur dhewe. Enggak, urip. Endur dhewe urip. Roto. Aku bagi honor, Rek. Cok, wong arek ning njobot tok endi. Lah, ono wong, ono wong. Ono wong meneh. Oh, bot. Tak kile wis. Ro dhewe ngalek bot kan. Halo. Yo, Dik. Ya aku njaluk healan kan duwe plus lho aku. Empor, suppressor AR iki lho. Oh, iki nak gawe ni. Ah, suppressor e. Ya wis empor iki wis. Lho nek kene loro karo iki lho. Endi? Aku lila nih. Iya, butuh lila nang ya. Kali telu nih endi, Cek? Wis gawe, wis kan sing butuh ae. Kira nak. Iki jililan. Manduk sapa iki? Manduk. Oh, kedunyan iki wong iki. Iklan akeh mas sampean jek. Endi? Kak aku njaluk loro ijone. Kurit cuwi tinta ini apa iki? Induk kurma. Oke, oke. Wes di atasi iki mau. Ngono kan? Oh. Iya. Mantap. Di atasi durung iki mau. Wes. Apa, Mas? Apa deh? Sing buat nuju kene. Wes mati. Wes oke. Oke, Mas. Dene karkar wes. Wan jadi. Ah, pok weh. Wis biyen juga lene kono iki. Weh, sapa iki? Panganan weh. Mantul. Kadhe cukup ta kok eman lho. Cukup nang langi weh, gak apa-apa. Aku wani put bener apa? Eh, bener. Iman senjata ya, Pak? Apa senjatane, Mas? Alhamdulillah. Nek kene lho, dicukup Mas Tomo. Aku dicukup ayo, Kak. Wis mau coba. Weh. Oh, dhewe berarti gak krusa paling ketoke. Lihat kau, si kau nak mobil? Ayo ya. Masih tengok. Parang kita boleh mobilnya? Sejak kapan aku matiin lili moy? Masa aku mau matiin terus? Wah nak mobil lo? Ini nyata gitu. Lianku. Apa yang dilihat dengan? Enggak, aku tak nganu, enggak lihat ngumpir. Ngawasi apa bi? Chicken juga, pasti ya, Cak, chicken Cak. Waduh, kardur. Mantes, dirasanya kok. Enggak, genteng sih. Mas, ya, kena yang. Masa ini bisa masak itu? Enggak. Oh, yang selamat. Boleh ngeperan-ngeperan aja. Mau kemana uang kok ya? Mau beli kopi mau ngajarin lo. Mana uang aman yang bayar lagi? Iku helm level loro, watawa. Ngebesek nanti. Neng aku. Aku helm gua. Besek. Iya, level loro ya. Oh, itu macam besek, ngebeli itu macam besek. Ngebeli lo. Bisa drop, tak drop. Ini masih lado. Cukup mata uang. Alah, alhamdulillah ini gini. Nanti.
Dindi. Ini mas. Tanganku kemeringet, Mas. Tanganku kemeringet. Kena yo. Di mana nih? Aduh, jancuk. Lo malah singitan. Alhamdulillah, kan. Oke. Oke. Oh, kon mati, cok. Enak. Cok gak kena. Oncrot kowe yo, menang kene yo. Ayo buru. Ini. Oke. Mati kon yo. Mane-mane nusukan dadang. Kon, cok. Waduh-waduh, ini udah gak jatuh gitu. Mati, langsung mati. Oh, kari hiji, coy. Kari hiji, coy. Di. Joget ning kono. Oh, sik tak munggah, rene. Jarno wis. Aku tak joget, Lho. Kancane ditembaki. Jarno iki lho piye, Mas? Aku tak joget lho. What the fuck? Oke, guys. Kita chicken lagi, guys. Ini mungsu joget iki. Enggak tes, Jok. Dari mana kok di poinak ini lho. Oke, guys, kita menang, guys. Bahaya nih lo, nyok.